tekan dayo. Alah bocah kok lah ireng. Jog biyen kok ireng ae. Ireng mana iso? Ireng mana sapa? Ngono teko-teko cepakane ya reno-reno ngene iki lho, San. Jan. Iki tibane lunggah ndang apa? Tapi kurang tek kon wangi. Nah, jajal guys di Korea anyar. Sesuk cek jajal neh. Ki usung-usung karo benakne dekor pisan. Trio meneh ndi to? Kok minggat berarti kok. Nah iya. Piye to iki? Jan tenan aku. Nah, iki dikek neng omah kulon, guys. Ditata. Sing rajin seperti ini. Didol karo Alan. Buka tambal ban iki lho, Alan, guys. Kan nambalne silet monggo. Sopo Al, Mbak Amanah? Iki yo kurang ajar kok Al. Guys, ikuti. Nah, karpet amor karpet. Karpet amor karpet dadi penak leh anu. Mau mah anu kerja ning konter ora. Gak tahu. Sulis to? Ardi biyen ning nganu ning ndi jenenge? Ning Nagasaki to Ardi biyen. Mas Nano ora tahu kerja ning konter. Ngelas wonge. Ngelas ahli deh. Heeh. Jalur dekor ki lagi partai baru. Heeh, jalur dekor. Ben pengalaman kok ya. Kurang guys, sitok engkas guys. Oh, apa neng Madiun kek? Enak ya Pak kursi ini aku roh ku neng ndi tahan kae. Sik. Oh gak sih takut tukun tahan ngene kek. Ya tadi PTK wi to. Oh, Mejane nek timbang 5 wi. cuma 5. Neng Madiun. Yo tapi biar kae pebet golek. Bet golek kae tak goleki gene biar. Sik aku kok tau roh neng ndi ya ngono lho. Mejo job ya nek entan kulon. Nek kula ndi? Kulon kali kae mega. Kae kok Cino kae. Mbok. Kan jane dekor-dekor. Oh gak nek kayak khusus kayu jati kok gede-gede kok. Neng ndi ta Al? Gonmu warung lho. Mejone. Oh meja ta Al. Hai. Kita mengguri kan. Loro menek. Depne mengguri tumpuk loro. Iya anak banget. Bener bener. Oke. Trio neng ndi ya? Kok ya gelis men lah minggat neng ndi kengke. Arep apa Alwi? Tegak macet. Lah mek apa toh? Lah alah. Aku arep nukokne apa kae jenenge karet ning guyangane kok. Jarine argo kok nukokne karete ning guyangan enek ngono. Heeh. Remek ku ndian ya to, Pak? Iya. Terus 700 sae ngono. 700 sae ngono tok iki. Alah dole ban serep cukup. Ndi. Dege. Oh, ban serepnya neng keren, Pak. Iya mbok cipok ngono kok. Oh tak kei tugas tak kon nambalne ban kok esok. Andek nek usum tanggapan entek kabeh barange. Pak, iki berarti genjot iki wis aman. Umpama sedina 3. Aman. Ya weh. Oke guys. Umpama 6 meter sitok digawe nganu 6 meter kabeh kan iso ngono lho ya. Wolu loro ya iso. Ngono.
Yo Iya. baru loro 6 biji iso. Iso. Lah nek sesoke pasang. Double papat lho. Oh gak iki telu. Dina iki telu. Terus sesuk pasang siji mamane. Gak enak. Kene. Tapi gak jarang ta ngono. Enak ora Lah nek bedino nyang ngono kuwi. ora ning job enak pega. Ketoke. Lah iki sing iki. Iki ora enak sikile ora kena iki. Gak apa dienggo nganu empet-empetan sesuk pasang. Kanggo istana kena iki. Oh. Mbah, monggo saged tok e. Jangan nak tak cek datane apa. Iya, makan dadi anu to. Datane anu kuwi lho job Iya. to. Kuwi kan iso to. Apa job? Iya, dadi wangkar manakno barang kae. Manakno. Bagianmu ndang noto job karo Surata barang ya. Job. Dadi iki pasang apa kurangi apa kan jauh-jauh hari soro. Ya. Oke guys, kita ke rumah kulon. OTW sik guys. OTW neng nggon sitoke. Akhirnya dienggo gudang. Nah, adalah ini lah ya bermanfaat. Beginilah bermanfaat toh tempatnya. Apa Al? Apa Al? Kok kicat. Nah, ginilah bermanfaat tempatnya. Berarti iki kursi mejane ndi Al? Sing mbok omong. Ono jero kita. He tokno e Pak, gororong kok nek dicat. Karek nukokne anu. Iya. Iya ta? Timbangane tuku neh. Gak cukup 2.500 ya. Oke. Beran ketok nek kok, Mas. Wah, jadi sing ngono. Ya dulu beras. Ditumpuk undang ya, Pak? Oke, kita lihat belakang rumah, guys. Mbak, ibu apa? Kita lihat belakang rumah. Penake tanduri apa iki? Guys, tanduri buah apa? Dhuwur guys, biyen lah anu nang nguruk. Entak pira iki san. Nah. Piye, Mbak? Apa ya, Alia? Oke. Nah, ini seperti ini, guys. Ini enaknya ditandurin apa? Ditanduri buah aja, guys. Ini ada apa guys, kisanyo ini guys, tapi kok nggak bisa ini. Nah, kalau begini kan bermanfaat guys, jadi gini kok nih. Ya ada manfaatnya. Al, iki kan gak kanggo tak algi. Sing loro ki. Gorono ge mulai ki. Iki lho, kursi sing ki lho, sing cilik ki lho. Loro tok ki lho. Loro kadang-kadang karo kuwi lan, jadi iki karo iki. Ya. Tetep Mas Gun. Kene emang iku. Ya. Arep opo iki? Digulungguh wong nenek tamu timbane gawe nganu. Tunggale ngono lho. Enek iya. Nang arep. Nenek tamu timbane umpul-umpulan kok.
Oke. Cek longgar, guys. Oke, selesai. Udah. Oke, lumayan lah kena gulu-gulu teras ya. Lumayan kena gulu-gulu teras. Cat kuning apik wi. Oh iya. Rata lu tahu lah. Tajur. Kedong. Eh. Met. Jadi celuk kojin ke lah we. Kojin cah pasante Robson apa to? Milan ada. Gak tahu. Kilo Pit, bojomu celolaan Pit. Kilo rekamane ya Pit ya, pokoknya deloken. Dan tadi seneng ngalek kojin lho. Loh, alan iki barengan to nih. Saiki sore 2 tahun. Masa Kayak bojone Anis kok malah anu delok. delok. Heeh. Lambene yo ngene iki lho. Nis. Wis jare dilamar Lamidi tenan. Wis dendam kok. Karek milih sing ndi? Alani dendam. Iya, cinta ditolak. Dukun beraksi. Alane nggih ontran-ontran. Kalau sing golek Mbak Anis kan yang ndi lagi menungsane. Iki lho sing diajat iki aku sok mben ae. Oh, ngono. Wis tapi malah kuruneh Anis. Iya to. Dek men posoke lemu Anis we. Anu, tentang kilo kok. Masa aku 5 kilo gak kuru-kuru ki piye? Pas-pasonan ya lho. Iki aku medun 5 kilo aku. Masa ya? Iya wisan. Gak ketok lah. Lah iya wong maune 76 iki 72 iki pira? Tapi rada langsing. Radik kok. Gak mas go rong dino wisan kene. Ya orang dino. Awit neh. Kapan? Aku to. Stangko lak lho. Udah diomongi udah siap-siap poso. Cah cilik kok dadi mantan dia. Kangen kok takok. Loh, agak alan karo kowe tak sapa Dun? Padha. Padha. Barenganmu? Kayak bapak-bapak anak telu ya. Lan, jare Dun karane jare anu koyo bapak-bapak anak telu alan jare. Putu malah nih. Lendi. Kuwi ben njaba iki gak sampe lebokne. Kuwi dekor kuwi. Sesuk anu to. Oga, sesuk ben ditok-tokne amprih kanune ngono lho. Kan sing kuning iki gak kanggo to wisan. Iya, wis tongko lak, wis ben kono ya gak sampe anu. Iki ya sing iki ya. Sik sing iki sik. Kok metu? Oh. Engko kan nek sing kuning iki gak kanggo ditok-tokne ngono lho, Pak. Iki cek duwe kursi iki barang lho aku tibake. Cek duwe kursi iki barang lho tibake aku. Ya. Ya. Bak cek duwe kursi kuwi barang aku. Diangkat itu. Lali aku. Mbok balik iki ra ketok kok. Iya. Iki. Heeh. Lho, dhisik kojir karo kowe melok ae. Ora. Kuwi tuku ya anyar, tapi tra modele ngono. Ora, tra wis iki tra ngejok nih anyar. Wae ngejok nih, guys. Oke. Ya kuwi barang lho, plengkong-plengkong barang kuwi lho. Gak kuwi lho, Pak, kuwi lho. Nah. Gak kanggo wis gak kono kabeh. Ben longgar yang kene. Nek milih sing ndi?
jangan khawatir kamu kecil nanti. Oh, gawe maca apa? Pengenmu sanggulan apa jilbaban nek dadi manten? Nek ngene sambulan. Alah Gusti, ngono. Tenan ning kono? Nek kono jibapan to. Ya manten ki terus rangalane sanggulan Dun. Terae, tenan wi. Ya begitulah Dun. Sampai Jawa. Heeh. Nenekku sampean gak entek to. Di. Weh, sanggul apa jilbab, Dok? Sanggul ya? Sanggul jilbab ya sumuk to. Ini kalau masak ini kalau apik. Cak ini iki lho aku. Iki lho. Iya. Di udah to ya aja no. Gak gelem udah. Gak gelem kok. Oh, kuru ae ra apa-apa to. Kos anune teko ndi. Iki salene kuwi. Iki salene kuwi. Bahasan iki salene kuwi. Lho. Malahan. Iki salene iki bahasane temune ijo. Salene. Salene kuwi. Berarti gak salah yang kami biasa ngono. Gak. Biasahan no. Yo, gak iki referensi. Duh, kamu itu Jawa referensi enggak sih? Ah. Gitu dong. Salene ireng apik to. Kuwi sing moto apa ya? Sapa piternya? PB ya. PP. Sambil milih. Hari iki arek ngumbah. Ki sapa ki? Banmu tak tambahane, Mbak Yu. Ya. Bugane kira tak do. Yo, kowe iki kan ndi ta wengke? Lah Gusti atur-atur. Gak sabar aturi aku. Trio. Ngono gak masuk angin bocah iki. Masuk angin apa? Ndek apaan? Kok masuk angin diem ndase. Ndi to? Oh, oke. Atur-atur kayak pisan. Ngene iki sinong ati. Jangan tahu, aku kayak kayak susah manuk guys yang dhuwur kuwi. Lho. Halo. Oh iya we manuknya apa wi? Gak roh. Manukane paling Iki ya sreget sok ben ngumbah iki. kecil bocil. Sapa sebocil? Trio ta? Nyapa kowe iki guya-guyu? Urung kerja kok kesel. Nyerono. Awake tak bentok. Badok ya ra umum kok wi. Ya ya. Kowe angger mandek ya badok. Wis guys. Apa? Iya malah apik ta. Kami mah opo ikan iki. Piye to maksudmu nih? Ya kok ora kok. Piye to? Tidak pernah kesini. Piye to Anis iki? Kayak jog biyen kayak yo omah to ngidur rono iki. Iya, sangguku demen ki sepi yo. Guys, seperti ini. Di? Berarti yang main Mbak Am gak sepi. Ora, aman. Wes, ada referensi apa? Bahasan ini lho, Dun. Cilik bareng aku Sapa sing cilik? Engko nek dikumpo masih lak gedhi. Dikumpo nggih kompresor. langsung. Ki Mbak Anis iki cek suwi engko bar Hendun lagi Mbak Anis. Kayak Anis guys. Ini paling gini Mbak Anis. Saya mau donasi Mbak Anis. Ojo didonasi tak kok gak penak. Ini ki ayu. Engko ngeneanku ilang ora ya? Maksudnya ting blow mentong ngono iki rambutnya tak kepengin. Yo. Engko dikerek to. Engko wong seminggu wis tukul kok. Bingung. Kan. Iya, wis gak usah bingung.